Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih ala kulli hal. Wa na'udzu billahi min ahwali ahli dhalal. Wa nusalli wa nusallim wa nubarik wa nu'addim ala habibina wa syafi'ina wa nuri kulubina sayyidina wa maulana Muhammadin asliyil jamal wa mamba'il kamal wa mustauda'il jalal wa ala alihi wa sahbihi bil ghudwi wal asal amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, para habaib, wabil khusus akhinal karim fillah Habib Husin, serta tokoh agama, tokoh masyarakat di Kudus yang sangat saya muliakan, para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya termasuk TNI Polri yang saya hormati, segenap panitia pengajian yang saya banggakan, Bapak Ibu kaum muslimin wal muslimat, jamaah pengajian dalam rangka Maulidun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang mapan wonten Masjid Taqwa Ngemplak Kudus rahimakumullah. Alhamdulillah rabbil alamin. Masjid Taqwa suasanane kaya teng Madinah. Ning ngarepe ana wit kurmane. Enten beberapa pohon kurma, untone bar mlaku niki wau. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh yang duduk dimanapun dengan kondisi bagaimanapun menunjukkan cinta kita yang besar kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mila mang lampahi sing ikhlas, sing kebagian kloso alhamdulillah. Ora kebagian kloso alhamdulillah. Sing ora kebagian kloso kula dongake little bonsir. Napa niku silite gatel kelebon pasir. Estu, saya senang dan bersyukur bisa hadir teng Ngemplak karena kebetulan anak saya mondok di Yambuul Quran Menawan. Nah, dongake muga-muga dadi ahli Quran nggih. Tolong ibu-ibu jangan berharap jadi besan saya ya. Jadi anak kula teng mriki tahun kedua. Bapak Ibu rahimakumullah, yang pertama kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Saya sudah 2 hari tur pantura. Kemarin siang saya baru turun dari Hong Kong. Dari Hong Kong langsung Purwodadi Demak. Hari ini bisa sowan teng Kudus. Kula niku lak ngukur rawak kula sak janjane kula kesel. Kemarin sempat off 1 minggu penuh mergo bojo kula sakit teng rumah sakit. Kalau yang sakit saya biasanya masih bisa saya paksakan. Tapi kalau yang sakit istri saya tentunya harus berhenti untuk menjaga satu-satunya istri saya. Nambah napa mboten nunggu takdir. Yang jelas istri saya sakit, saya harus berhenti total. Dan saya baru berangkat ngaji hari Kamis kemarin tanggal 21 November. Saat 21 siang saya dapat penghargaan anugerah santri inspiratif di bidang dakwah. Ketika saya sambutan, saya sampaikan anugerah ini saya dedikasikan untuk istri saya. Karena saya meyakini kesuksesan seorang suami berangkat dari doa istri, betul? Dan itu artinya semakin banyak istri, semakin banyak yang mendoakan. Betul apa salah ibu-ibu? Betul apa salah ibu-ibu? Salah. Itulah cowok selalu salah di mata cewek. Malamnya saya ada tabligh akbar diperintah sama Pak Kiai Said di Masjid Istiqlal. Alhamdulillah puluhan ribu orang datang. Yang tahun-tahun sebelumnya hanya dihadiri 2.000 orang.
Maka hari ini saya bersyukur bisa sowan dumateng ngarsanipun Bapak Ibu yang pengajian malam hari ini insya Allah cukup meriah. Saya lihat di tengah sana subhanallah wong tuwa jilbabe pink. Ya Allah. Jiji ibu pun tuwa jilbabe pink. Jangan-jangan saya pakai ya pink. Kita malam hari ini bersyukur bisa berkumpul di sebuah tempat yang baik, di acara yang sangat baik, dan bertemu dengan orang-orang yang baik. Maka saya bisa memastikan yang hadir ini insya Allah orang-orang yang baik. Dan selesai pengajian insya Allah menghasilkan sesuatu yang baik. Amin Allahumma amin. Apakah benar ikhtifal memperingati Maulidur Rasul itu peristiwa yang baik? Tentunya iya. Maka ketika saya ditanya apa dalil sahih tentang peringatan Maulidun Nabi, saya selalu jawab, untuk mencintaimu saja aku tidak butuh dalil, masa mencintai Rasulullah harus mencari dalil. Maka sering saya sampaikan, Maulid Nabi ini bentuk rasa cintaku kepada Nabiku, bentuk rasa cintaku kepada Rasulku. Cukuplah malaikat Raqib dan Atid yang menilaiku, cangkemmu ra usah melu melu. Apa-apa diarani bid'ah, kula niku tahu Pak, tersinggung gara-gara diarani bid'ah bab Maulid. Kula tahu njajal nih. Kula ngaji zaman sak monten teng Kulon Progo. Omah kula zaman sak manten dereng teng Kalasan. Wekdal menika kula tasik molimo. Napa niku madhep mantep mangan melu moro tuwa. Bahkan kemudian M10 madhep mantep mangan melu moro tuwa, moro tuwa muring-muring menantu meneng mawon. Akhire M15 madhep mantep mangan melu moro tuwa muring-muring menantu meneng mawon, moro tuwa mati menantu melu marisi. Moro tuwa kula mung jawab 1M. Napa niku Pak? Matamu. Sajane nyuwun sewu. Mbah kula niku sugih banget. 7 turunan. Persoalannya saya keturunan nomor 8. Jadi bondone wis entek nika. Kula mergo jaman sakmono napa-napa bid'ah, napa-napa bid'ah. Nggih niki weteng mriki nggih bid'ah. Pengajian nek suguhane mung tisu tok rono wedange. Kere-kere. Tak enten-enteni kok ya ora teko aku. Masa kiai kon nguntal tisu iki lak ya ora. Oh iya. Anggarane cekak ya ora apa-apa. Kula numpak motor. Kula mung pengen mbuktekke cangkeme sing ngomong bid'ah bid'ah. Kula numpak motor. Orang nganggo helm. Wablas lampu merah. Malam harinya kula mulai ana polisi pinggir dalan tak jarak. Ning niki nyuwun sewu, ampun dicontoh. Ampun dicontoh. Lampu merah, dalam keadaan merah kula tabrak, wut bablas. Dioyak kali polisi ini. Kecanda, mboten. Om motor kula ninja sing ngoyak Vario. Ora imbang, Bro. Kula niku lah armot arek motor. Mila tangan kula tahu tugel gara-gara motoran. Polisi ini pinter. Begitu kula nabrak lampu merah, polisi yang depan dikontak nganggu hati. Tolong itu yang naik motor pakai belangkon tidak bawa helm ditangkap. Akhirnya kula dicegat teng Jetis Kota Yogyakarta. Koe ngapa? Oh, wedang. Ora kondo-kondo aku kaget kok. Dok ke dhisik baru salaman. Dremis. Krek. Iki apa? Kopi apa kopi susu? Kopi. Mah aku kopi susu. Kopi ini ngajak melek, susu ini ngajak turu. Iya apa? Oh, kopi ini loro, espresso karo arabica. Kopi panas, degan adem. Tak ombe kabeh mulih anyang-anyangen. Kok raimu ireng banget oleh. Alhamdulillah. Ngene Beb Husin niku tanggal pinten menjang, Beb? Oh tanggal 3 ya. Tanggal 3. Insyaallah tanggal 3 menjang sowan kudus melih. Teng daleme Beb Husin. Kula lak sing dawuhi Habib niku kula wedi kudu mangkat.
Oh, putune Kanjeng Nabi, lawakmu Indo Pakistan. Bapaknya iblis, ibunya setan. Lak kula keturunan Timur Tengah. Bapak kula Jawa Timur, ibu kula Jawa Tengah. Akhirnya nyuwun sewu, kula ditangkap kali polisi teng kota Jetis. Tangkap langsung polisi ini kondo. Selamat malam Pak, kula jawab waalaikumsalam. Kiai ji, bisa minta surat-suratnya? Nah, kula takoni, Anda minta surat apa? Fatihah apa Yasin? Aku yo. Niki rame-rame niku kula mbiyen dicap ahli bid'ah niki soalnya. Fatihah apa Yasin? Yang bener aja Pak. Surat-surat kendaraan bermotor. Oke, kula tokke. STNK setengah tua yang kewer-kewer. SIM-nya mana Pak? Nyoh, SIM. Surat izin menikah lagi. Akhirnya napa? Kula ditilang. Mohon maaf Bapak, Anda saya tilang. Saya jawab, salah saya apa? Kenapa Bapak tidak pakai helm? Wah, kula jawab, helm itu bid'ah. Aku ngono Pak. Lah napa? Zaman Kanjeng Nabi rono sing nganggo helm. Akhirnya polisi ini kondo, Anda tahu enggak helm itu fungsinya apa? Kula jawab, lah fungsinya apa? Helm itu fungsinya adalah untuk keselamatan berkendara. Bahasa polisi ini safety reading. Kalau Anda tidak bawa helm, tidak selamat. Kula jawab, halah sopo sing kondo. Saya ini dibuktekke yo, buktekke pripun? Dites, luwih kuat helmmu apa blangkonku? Carane pripun? Helmmu dibanting, blangkonku dibanting. Sing pecah sing di, aku ngono tok. Ning aja mok contoh aku. Soalnya saya risih waktu itu napa-napa dianggap bid'ah, napa-napa dianggap bid'ah. Dan ini penyakit orang yang baru sedang belajar agama. Sehingga sesuatu yang kemudian menurut dia tidak ada di zaman Rasulullah, itu pasti langsung dikatakan bid'ah. Apalagi kemudian ketika mereka selalu mengatakan wa kullu muhdatsatin bid'ah. Saben-saben sing anyar niku dianggap bid'ah. Wa kullu bid'atin dolalah. Saben-saben sing bid'ah niku sesat. Contoh, maka kenapa kemarin saya di televisi ditanya apa pandangan Gus Miftah terhadap Islam Nusantara? Saya jawab bagus. Islam Nusantara itu merupakan pengejawantahan dari Islam rahmatan lil alamin. Kayak wong ngomong marang ngen kula. Kan pondok kula niku beduke gedhe niki kok. Gedhe. Ana wong marah, "Bid'ah!" Wah, cangkeme kok atas meneh aku. Anda itu salah. Salahnya di mana, Pak? Manggil orang sholat kok pakai beduk. Kuwi ya goblok meneh. Pemahamanmu itu yang salah, saya bilang. Salahnya di mana? Beduk itu tidak untuk memanggil orang sholat, tapi sebagai tanda untuk masuknya waktu sholat. Mergo jaman biyen rong ana speaker, urung ana toa, mila jaman wali biyen untuk menandai waktu masuk sholat niku menggunakan beduk. Kalau untuk memanggil orang sholat, ya tetap nganggo adzan. Umpama takmir mriki ora ana toa, ora ana speaker. Orang yang gue bedok, ya apa-apa. Neng saben-saben mlebu maghrib, tak mirip cangkeme kon bengok-bengok. Maghrib, nah ya jebol telakmu kok. Mila supaya telake ora kesel, mbiyen gawe carane bedok. Sing menarik jamaah kula Surabaya, wonge gawede wetenge lemu. Tak buka, oh, tatoan bedok, Pak. Tak takoni, kok wetengmu mau tato bedok napa? Aku cinta dengan NU. Wah. Kuwi tato bedok le, nggih, wetenge niki penuh. Kuwi tato bedhog. Nggih. Tutuke ndi? Ngisore. Ngono kok tak goleki. Kok ora ketemu aku ngono. Kaya ngono dumeh malam Jumat sing dieling mung tutuke tok. Mila engko mlebu kamar bojomu diceluk, "Pak, ndi tutuk bedhuke?" Los ra rewel cangkeme pokoke. Lah pemahaman-pemahaman seperti ini hari ini marak. Hari ini marak. Sehingga orang kemudian apa? Semuanya harus dicontohkan oleh Rasulullah. Kalau tidak ada pada diri Rasulullah berarti bid'ah. Ya nyuwun sewu. Lak kuwabah kudu padha karo Kanjeng Nabi ora bakal iso. Sawene contoh cilik mawon. Sesuatu yang dianggap sunnah zaman Rasulullah, hari ini konteksnya berbeda,
maka hukumnya juga beda. Tetap sunnah tetapi ra kudu padha. Contoh, Kanjeng Nabi menawi dahar nganggo driji pinten? 3. Kenapa beliau makan pakai 3 jari? Karena yang dimakan korma, buah tin, buah zaitun. Penak plek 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 plek. Ana wong kudus, kita harus sama dengan Rasulullah. Rasulullah pakai 3 jari, saya harus pakai 3 jari. Ya ora apa-apa. Suguh soto kudus panas-panas. Ora usah nganggo sendok, ora usah nganggo garpu, mlonyoh jempolmu tak kandhani. Mila kudu nganggo sendok, kudu nganggo garpu. Napa berarti lah awake dhewe niki nganggo garpu? Nganggo sendok ora melu sunah Rasul, ya melu. Sing dicontohke sing gampang-gampang mawon ngoten lho. Contone kula iki lak bab dahar Kanjeng Nabi sing kula contoh niki. Idza akala ahadukum falayam sahya dahu hatta yal ikoha ayul ikoha. Ketika salah satu di antara kalian makan, janganlah mencuci tangannya sampai kamu menjilatinya atau menjilatkannya. Jadi bar mangan itu sunah tangane dimut utawa kon ngemutke bojone. Niku sunah. Mila Mas Anton to jenengan bar mangan bojomu diceluk, "Bu, endi cangkemmu?" Nyah. Niku hukume sunah. Nyah. Lah cangkemmu ndi, Mas? Nyah. Tapi ingat, hadis itu tidak berlaku sesama anggota banser. Malah jijiki. Engko banser mut-mutan jempol. Oh, ning kene iki ya ono wong to. Ya Allah. Tak pikir demit, Ibu. Maka disinilah kemudian pentingnya kita belajar ngaji dari guru yang tepat. Dari guru yang benar. Maka jenengan bersyukur tinggal di Kudus. Kudus itu tidak hanya gudangnya wali, tapi gudangnya kiai. Kalau kemudian ada pemahaman-pemahaman, tidak penting ngaji dengan kiai, ora perlu melu ulama, langsung saja dengan Kanjeng Nabi. Aku takone gampang kok, matamu ki kapan nyawang Kanjeng Nabi? Ya ora iso. Maka kita harus sama persis dengan Kanjeng Nabi. Kalau semuanya harus sama persis dengan Kanjeng Nabi, saya sampaikan, Kanjeng Nabi rabi umur 20 tahun. Kok ana banser Kudus 30 tahun rong rabi berarti bid'ah. Ya bid'ah tur mesake. Kula ngopo ya cangkeme cah kowe iki? Kok malah bayangke tutuk beduk wae. Kolombian rabi ya bid'ah. Wong Kolombian rabine umur 40 tahun kok. Urung 20 tahun kan berarti bid'ah. Kula niku mbiyen rabi mergo kepepet. Meteng dhisik matamu ngawur, kiai meteng dhisik. Eh cangkeme ngawur kan. Mosok kiai meteng dhisik iki lho. Emangnya aku cowok apaan? Codot. Kula niku rabi dhisik niku rabi kepepet niku mergo kula sak janjane pengen rabi umur 20 tahun kaya Kanjeng Nabi. Tapi gara-gara kula sering ular-ular manten diundang pengajian nasihat pernikahan. Kula dilokke kali kiai-kiai. Kowe iki rung rabi kok wani ngandani wong rabi, Gus, Gus. Jane nggih kula jawab ya ora apa-apa, Mbah Mudin kae urung tau mati yo mbudalke jenazah. Aku ya ngono ta. Apa Mbah Mudin kudu modar dhisik lah ya ora kok. Akhire kula kenal kali mbokne bocah niki sebulan langsung tak lamar. Yo cerewet ngatur-ngatur. Akhirnya 40 tahun kula rabi. Berarti kula ya bid'ah. Enggak bisa kemudian kita mengatakan harus sama persis. Maka malam hari ini jenengan ajeng kula ajak. Bagaimana sih kita mencontoh Kanjeng Nabi itu? Dalam hal apa sajakah kita mencontoh Kanjeng Nabi supaya mboten salah kaprah? Jangan gampang mengatakan harus sama dengan Kanjeng Nabi. Lak kudu padha karo Kanjeng Nabi. Awakmu ngerti Kanjeng Nabi rabi mas kawine apa? 20 ekor unta. Satu unta harganya berapa? 20 juta. Kalau kemudian kita harus sama dengan Kanjeng Nabi, berarti mas kawine kudu 400 juta. Dik rabimu kapan ser-ser? Wong mangkat pengajian yo ora tau gajian kok. Hae mumet ndase kok. Aku lombien ngrabi mbokne bocah niki. Wah, mas kawine keren 20 ekor tengu. Ora iso kon padha ngono ora iso. Maka Bapak Ibu rahimakumullah,
dalu menika jenengan kula ajak. Bagaimana memahami apakah dalam peringatan Maulid ini ketika berbicara tentang Rasulullah, ketika Allah mengatakan laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah, nopo awake dhewe niki kudu padha persis uswatun hasanah yang dicontohkan oleh Kanjeng Nabi. Kula jawab ra mungkin padha. Sumber daya manusianya beda kok. Lah kaya Habib Husain iki tasih mambu getihe Kanjeng Nabi. Lah awakmu grandong, ora mungkin padha. Ora mungkin padha. Dunia diciptakan oleh Allah merupakan bagian kecil dari nurnya Muhammad. Allah menciptakan langit, bintang, bulan dan matahari, bagian kecil dari nur Muhammad. Allah menciptakan bumi, bagian kecil dari nur Muhammad. Allah menciptakan lautan dan ikannya, kecil dari nur Muhammad. Bahkan Allah menciptakan 124.000 nabi, itu hanya merupakan bagian kecil dari nurnya Muhammad. Allah menciptakan surga dan neraka, nikmat dan siksa, kecil dari bagian nur Muhammad. Mosok wong ambue kaya ngono kok awake dhewe kon padha? Ya ora mungkin. Mila nyuwun sewu, ora ana kok kiai niku iso nyedhaki akhlake Kanjeng Nabi. Ora mungkin iso. Mila lak kula takoni, napa kiai niku kudu dicontoh? Ora. Kiai niku ora kena dicontoh. Soale kiai niku tugase napa? Ngajak umat supaya nyontoh Kanjeng Nabi. Kowe nyontoh aku ora iso. Aku biasane ngaji ning kafe kok. Aku biasanya ngaji di klub malam, aku ngaji ketemu lonte, hawamu ora mungkin kuat Ferguso, ora mungkin kuat. Ora kuat. Kok kula ngaji teng lokalisasi jenengan melu. Ah, gelem mlebu ra wani metu. Kula terakhir niku mlebu kafe teng Surabaya. Masyaallah. Ngerti kula ngaji teng Gang Doli, sakderenge teng Gang Doli kula diampirke. Gus, mbok mampir teng kafe kula. Bocah-bocah pengen ngaji, tak pikir pengen ngaji tenanan to, Le. Begitu aku mlebu kafe ini, ternyata siap-siap dugem, ya Allah, dengan pakaian dinas masing-masing. Maka begitu saya masuk, ya Allah, pakaian ini isusu panter. Ini sungguh-sungguh pantatnya bikin gemeter. Wow. Begitu kula mlebet kafe, langsung diumumke karo MC ini. MC ini padha cangkeme cah iki mau lah kok ya dong. Selamat datang Gus Miftah, presiden para pendosa. Ya Allah. Jadi sebutan kula niku anyar, presiden para pendosa. Begitu kula ajeng munggah panggung, mbak-mbak niku kabeh nyedak njaluk selfie niku. Kula nengok ngewa susu, nengen susu, ngarep susu. Ya Allah. Disitulah kenapa saya memutuskan untuk menggunakan kacamata hitam. Supaya apa? Lak ngelirik men ra ketok. Aku mlebu kafe langsung wow. Awakmu ya ngono. Lah ndelok cewek ayu ning dalan, wow. Ndelok bojone ning omah, weh. Ora mungkin padha karo Kanjeng Nabi pun. Maka malam hari ini saya hanya fokus dengan satu ayat. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Ayo, didelok tenanan bagaimana kita mencontoh Kanjeng Nabi. Apakah kita harus sama persis atau tidak? Jawabannya tidak. Kula niku sing melu Kanjeng Nabi tenan nggih, kula praktekke tenan, ya kula sehat. Seperti yang sering saya sampaikan, kula mbiyen niku lemune ra umum, Pak. Berat badan saya dulu itu 105 kilo. Saat niki 77 kilo. Kula niku pernah kuru, lemu, kuru, saat niki rada lemu meneh. Kula kuru kapan? Zaman mlebu Yogyakarta pertama kali, tahun 99. Bobot kula namung 40 kilo. Gara-gara kula manggon teng mesjid wong Muhammadiyah. Gara-gara kula melu Muhammadiyah, kula kuru, bobot kula namung 40 kilo. Napa kula melu Muhammadiyah kuru? Soale Muhammadiyah belas rata ono slametan. Rono mangan-mangan belas. Kere-kere aku. Lah Muhammadiyah ora ono slametan, Bro. Ora ono. Begitu kula rabi kali mbokne bocah niki, balik teng lingkungane wong NU, kula langsung lemu. Ngopo kula rabi karo cah eno lemu? Cetok, susune cocok. Rasa ngomong mbokmu kowe. Kompromi matamu karo. Anak kula niki mbiyen lagi nang sekolah, Pak. Napa kula pondok kene? Awale niku gara-gara umur 4 tahun,
arep dilebokke TK, bojoku kula matur, "Beb, anu putrane kula lebokke TK nggih." Kula jawab, "Ora usah." "Lah njuk pripun? Kon ngaji dhisik. Engko lak iso ngaji baru dilebokke TK." "Oh ngoten, nggih, ya. Aku ra isin lak anakku ra iso matematika, tapi aku isin lak anakku ra iso ngaji." Akhirnya tenan, anak kula kon ngaji niku mbuh pinter apa ora kula ora urusan. Pinter apa ora niku urusane Gusti Allah. Sing penting anak niku belajar. Dadi kula niku enggak pernah membebani anak apapun. Akhirnya tenan, anak kula senengane ngaji, ora gelem sekolah. Kelas 3 munggah kelas 4, soal matematika 10 salah kabeh. Wah. Ya iki bocah ya iki. Gurune rawani nyeneni. Wah cetho to, anak iki yai jek, padake iki. Akhire gurune tak telepon. "Pak, larepe nyeneni anak kula mang marot teng pondok. Anak kula diparani karo gurune." "Mas, kenapa kemarin soal matematika soal 10 salah semua, enggak ada satupun yang benar?" Anak kula jawab, "Nggih Pak Guru, nyuwun sewu. Kenapa semuanya salah, enggak ada satupun yang benar matematikanya?" "Karena kebenaran itu hanya milik Allah." "Betul e aku ngono, lanjutkan aku." "Jos aku ngono." Jenenge matematika, makin tenanan makin tidak karu-karuan. Kula mulih ngaji, mbiyen jaman urung pondok bener melu kula ngaji, Pak. Kula ngaji babakan hormat karo wong tua. Anak kula ya takon, "Abah, tadi kan Abah bilang surga itu terletak di bawah kaki ibu. Kenapa, Bah?" Ora tak jawab toh. Malah dijawab, malah dinyem, "Kiai kok ora iso jawab." "Kowe takon opo le? Kenapa surga terletak di bawah kaki ibu?" Kula jawab, "Iya, Nak. Kenapa surga terletak di bawah kaki ibu? Karena kalau di antara dua kaki ibu surganya bapak." Aku ngono. Anak kula jek jawab, "Oh, pantesan wingi ibu mlakune alon-alon." "Lah ngopo? Wedi surgane rusak." "Cangkeme, cangkeme." Elah kula diwaduli kali gurune, "Gus, anake ngeten wis ora apa-apa. Anak iki waton mondok aku wis seneng. Soal pinter apa ora niku ora kewajibane wong tuwa, nggih napa mboten?" Mila niku jenengan mang rungokke, anak niku stres gara-gara wong tuwa terlalu membebani pendidikan kepada anak. Lah anake ra munggah kelas sak ngonek-ngoneke sak modare. Anak rampung kuliah, rampung mondok, nganggur, wong tuwa cangkeme mulai cerewet. "Kowe iki cilik tak gedhekke goblok, tak pinterke rampung kuliah, rampung mondok kok nganggur, lele. Gek kapan balas budine wong tuwamu?" Niku salah. Lah anake kaya kula, kula jawab, "Ngapa jenengan njaluk balas budi kali kula? Wong kula mbiyen yo ora njaluk dilairke kok. Jenengan mbiyen gawe karo bapak aku yo ora ngrasake kepenak kok ngono lah." "Lale, awakmu mondok-mondok wae. Apalan Quran sak entukmu. Munggah kelas ora munggah kelas abah ra urusan, sing penting gelem mondok. Disyukuri tok pira-pira ora narkoba. Nggih napa mboten?" "Ngono wae. Anak kok dibebani macem-macem. Wong tuwa kuwi lho, rungokno kupingmu. Tuwa kemayu jilbabe pink. Terganggu mataku." "Oh, sapa sing kondok STNK? STNK setengah tuwa ning kewer-kewer. Lah kuwi ora kuwi STMM, setengah tuwa meh modar ngono." Akhire kula manggon ning masjid wong NU, kula lemu. Bobot kula langsung 100 kilo, Pak. NU ki elok tenan. "Lah napa kula dadi wong NU lemu? Ah wong NU didik-didik mangan kok." "Yasinan mangan, tahlilan mangan, selawatan mangan, mauludan mangan. Tanggane lara njaluk didongake mangan. Delalah sing lara mati, mangan meneh. Pitung dina iki lho. Nganti bocah hadroh rupane kaya besek kabeh. Mangan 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 mangan." Lah, jaman sak mboten kula stres, Pak. Akhire kula maca Sirah Nabawiyah. Lah niki kula praktekke tenan iki. Kula maca Sirah Nabawiyah gara-gara kula ketemu dokter kanca kula tiyang UGM. "Gus, mbok aja lemu-lemu to." "Lah napa, dokter?" "Usia di atas 30 tahun itu rawan dengan penyakit generatif." "Penyakit generatif itu apa?" "Ya diabetes mellitus, jantung koroner, stroke." "Jenengan pirsa, stroke niku penyakit napa?" "Stroke itu penyakit yang diakibatkan gara-gara senyum yang tidak simetris." Senyum simetris itu ke kiri 2 cm, ke kanan 2 cm. Lah wong stroke niku ngguyure namung ngiwotok ora ana sing nengen. Ajeng jenengan contohke napa, Kang? Niku stroke. Proses matamu ngawur. Ndung ape aku stroke. Akhire kula maca Sirah Nabawiyah, kula delok Kanjeng Nabi usianya 63 tahun. Kanjeng Nabi niku dadi rasul 23 tahun. Dari 40 sampai 63 dadi pedagang niku selawe tahun.
Mila sak janjane ideal iki ngoten. Dadi kiai niku kudune sugih dhisik baru dadi kiai, niku ideal. Padha pejabat niku ideale sugih dhisik baru dadi pejabat. Lah kere dadi pejabat, alah-alah biasane nyuwun sewu, lah imane ora kuat, biasane maling duwite rakyat. Lah mboten tenang. Wong sakniki DPR niku nyuwun sewu, begitu dilantik SK-ne dilebokke bank. Mboten tenang, wong e ya teko iki. Ya melu guyu tenan. Etak-etake buka HP. Padahal HP-ne cross. Mila ideale niku pemimpin utawa kiai, niku sugih dhisik baru dadi kiai. Mila ngeten nggih, saya tidak mau isu-isu ini berkembang. Kula niku sering kena isu soal ngaji, niku babakan amplop. Kula niku nyuwun sewu, kabeh wong niku pengen melu ngewangi kula nyusun jadwal ngaji. Kula dhewe kadang-kadang orang ngerti waton wong gelem melu ngurusi ngaji, kula ajak. Kadang-kadang nyuwun sewu, ada isu-isu amplop, tarif dan lain sebagainya, kula jawab. Kula niku urung tau lak diundang jamaah biasa ngarani duit. Tapi lak kula diundang pejabat niku mesti kula ngarani, jujur mawon. Lah soalnya napa kadang-kadang pejabat niku ngundang kula ngaji dinggo stempel iki lho. Iso nekake Gus Miftah. Padahal pejabatnya buosok kelakuane ngono niku nggih wonten. Lah mila kaya kula kaya undang-undang lak pejabat, lembaga ngundang kula ngaji tak jaluki duit. Ana hitungane ning ngarep. Soalnya kula bola-bali diapusi Mas Anton. Kula ngaji diundang wali kota teng Jakarta. Sing ngundang pengaji panitiane niku EO. Wah, nek lak berkaitan dengan EO wis buosok utek ini nggih mbok tenan. Kula mulai sangone duit 20 juta teng Jakarta niku. Begitu kula tekan pondok ditelepon kali wali kota nih, Gus mohon maaf, apakah titipan dari saya sudah diterima sama Gus Miftah? Sudah, kalau boleh saya tahu berapa Gus? 20 juta. Wali kota nih misuh-misuh, kurang ajar. Saya itu nitip uang 75 juta kepada Gus Miftah melalui EO, dikekir 20 juta. Jadi sing diuntal codot 55 juta tak kadang. Melas matamu wih melas. Kowe ra urune cerewet mong. Lah, mila nyuwun sewu nggih. Kalau ada orang yang ngaku tim, orang sing ngaku manajemen Gus Miftah telepon njaluk duit ra usah mok wenehi. Wingi tiyang Malaysia niku ketipu 15 juta. Gawe KTP di-scan, gambare foto kula. Lah ndelala bocah niki duwe masalah kondo niki bakal dirampungke kali Gus Miftah. Kulo asisteni niki buktine KTP ini ditransfer 15 juta. Niku mengatasnamakan kulo. Kulo niku nyuwun sewu kok. Kulo iki mangkat ngaji sang gon-gon gagah kok nganggo sangu kathah, mobilku kudu apik, wetengku kudu warek. Men ra duwe rasa tomak. Tapi nggih nyuwun sewu, lak sing ngundang pejabat kaya Pak DPR kuwi umpamane rungokno, ta. Jadi mesake wis sertifikate ning bank. Gajine wis entek dingin bayar bank. Serap apa pak? Milo kalau panitia lah ono pengajian rasa jaluk DPR yo, mesake kuwi. DPR saiki iki yo uripe mung ngandalke kunjungan kerja tak kandhani. Lah mbak tenan. Aku iki ndek kanca DPR teng Kudus, santrine Abah Sragen. Mukhlisin, nanti mukhlisin. Ono ra mukhlisin iki? Sin, mukhlisin. Kuwi yo goblok aku ngaji ning kene ra melu, oh, mukhlisin iki. Sin. Pokoknya DPR gelem ngaji insya Allah selamat pak. Gelem ngaji orang pemilihan tok. Suwi-suwi kaya mong dianggap kaya dong salam yole ya. Mong kaya Laos. Napa niku yen ajeng masak sayur digolekin dhisik dhewe, sayure mateng diguak dhisik dhewe. Ora ngajar. Jajal lah ana mukhlisin munggah panggung kene mukhlisin. Tak wejang kene DPR. Pak DPR jenengan kenal kali mukhlisin? Oh, jenengan nggih Kudus. Nah, kudune ana mukhlisin iki. Dadi nyuwun sewu, tak waca tenanan iki. Men aku iso kuru kaya Kanjeng Nabi. 63 tahun Kanjeng Nabi tau dadi wong sugih banget. Mboten. Mila komplit. Kula wangsuli nggih, ideale niku kiai sugih dhisik baru dadi kiai. Mila jaman lan jenengan tau tindak teng pondok kula. Kula gawe omah karo gawe masjid. Kuwi foto apa kuwi? Oh. Kok ganteng wonge? Kula gawe masjid karo gawe omah, kula dhisike gawe omah, Pak.
Soalnya lah kula mbiyen gawe masjid baru gawe omah, masjid dirasani karo jamaah. Kae Miftah, bar gawe masjid oleh turan semen iso gawe omah. Mesti jadi fitnah Bu Polisi. Mila kula enggak gelem. Padha kali kula mbiyen. Kula niku mbiyen meh ngrabi wong Kudus. Tapi ra sida. Gara-gara maratua kula wong kondang. Aku moh. Lah aku ngrabi anake wong kondang cilaka Mas Anton. Lah aku ra iso kondang dinyek karo wong-wong niku. Alah, maratuane kondang kok mantune ora kondang. Tapi lah kula iso kondang ya tetep dinyek. Ya maklum Miftah kaya kondang, mergo maratuane kondang. Mula kula ndak langsung donga, ya Allah, kula tak ngrabi wong biasa mawon, maratua sing goblok bila perlu ben gampang diapusi. Aku ya ngono donga. Yes, aku. Ayo, wong lanang tak takoni. Kowe lak golek bojo milih sing ndi? Bojo sing pinter apa bojo sing goblok? Pinter. Ya, tak jawab pinter. Nomor loro, kowe lak golek bojo milih sing ndi? Sing manut apa sing bantah? Manut, berarti pilihanmu salah. Lah kowe golek bojo sing manut, kowe golek bojo sing goblok. Soale wong goblok kuwi biasane manut, lah wong pinter kuwi biasane bantah. Wong kowe golek bojo sing manut utawa golek sing pinter berarti sing goblok kowe. Oh, goblok. Ning rata-rata lak kiai niku bojone galak. Maka bapak sing bojone galak ora apa-apa. Wong lanang bojone galak insyaallah sesuk ning akhirat siksane dikurangi karo Gusti Allah. Kenapa kalau istrinya galak di akhirat dikurangi siksanya oleh Allah? Karena suami seperti ini di dunianya sudah sangat tersiksa. Ambo kaya Pak Dan Ramil wi. Wah, lak ning kantor gayane ning omah ya kiki. Santai Pak Dan Ramil. Waline Gusti Allah niku rata-rata bojone galak. Contone sapa, Pak? Sayyidina Umar bojone galake ra umum. Mila yen bapak-bapak bojone galak, insyaallah tanda-tanda dua kemungkinan. Kemungkinan pertama Anda akan menjadi walinya Allah. Kemungkinan kedua, tanda-tanda Anda akan mengalami stroke insyaallah. Bu, jenengan galak mboten karo bojone? Jal tak takon mumpung kathah mbok-mbok nih. Teng Al-Qur'an itu ada 4 macam tipe keluarga. Tiang Kudus mirip sing pundi? Siji tipe keluarga Nabi Nuh. Sing lanang soleh, sing wedok nakal. Loro tipe keluarga Fir'aun, sing lanang nakal, sing wedok salehah. Telu tipe keluarga Abu Lahab. Sing lanang nakal, sing wedok nakal. Papat Ibrahim, sing lanang soleh, sing wedok solehah. Ibu-ibu Kudus, jenengan milih pundi? Nuh, Fir'aun, Abu Lahab, napa Ibrahim? Alhamdulillah. Dan Anda tahu Ibrahim istrinya 2. Lah jenengan milih keluarga Ibrahim, berarti siap-siap dipoligami. Setuju ibu-ibu? Kowe mau ngomong apa? Jenenge Ibrahim. Sing kene jawab kok. Rasido Ibrahim, Fir'aun yo ora apa-apa. Jagalah istri, jangan kau sakiti. Jagalah suami, jangan sampai berpoligami. Setuju, Bu? Setuju. Pak Bu Polisi, Pak Dan Ramil, tolong dicatat. Mereka setuju dengan lagu saya. Dilanjutkan? Lanjutkan. Jagalah istri, jangan kau sakiti. Jagalah suami, jangan sampai berpoligami. Bila suami menikah lagi, hati istri sedih sekali. Dunia terasa hampa, suami dibagi 2. Namun bila istri rela, semuanya kan berpahala. Allah pasti membalasnya, surga sebagai jaminannya. Setuju ibu-ibu? Mau setuju. Saya ingin domblong. Mila supaya bojomu ora rabi meneh, tak wene carane. Jagalah istri jangan kau sakiti, jagalah suami jangan sampai berpoligami. Bila suami mulai tak betah, istri harus segera berbenah. Bila perlu pergi ke salon, biar tidak kelihatan oon. Kuwi rungokno.
Lak mangkat ngaji ning takwa bedandane, pengajian jam 7, jam 5 wis dandan tak kandane. Raine dikerok, nanti dempul karo wedak FIFA nomor 4. Alise kerok ganti buntut kala jengking kala. Gawayane bajune matching, jilbabe pink, roke pink, sempake pink. Sandale cincit ngarep. Wah. Lah penampilan ketemu wong lanang ning dalane kaya ngono. Mbasan ning omah disawang bojone dhewe. Ya Allah. Daster tuwa bolong-bolong. Ambune sambel terasi. Boyoke bekas kerokan. Tali kotange petil siji pisan. Tiba-tiba gorengan kopi diseret sapi. Amit-amit ibu-ibu kudus saiki, taline kotang petil siji dicemiteni. Anyar matamu. Dadi niku kiai niku kudune sugih dhisik, Pak. Kudune sugih dhisik, men kajen ngono. Men kajen. Akhirnya tak waca tenan kabeh 63 tahun, 23 tahun dadi nabi, 25 tahun dadi pedagang. Seumur hidupnya hanya sakit 2 kali. Itu pun penyakitnya hanya puskesmas, pusing keselio masuk angin. Waduh kalian mbak-mbak kafe ini kok kerjane teng puskesmas, pusat kesenangan mas-mas. Pekerjaannya apa? Karaoke, katok rock dibuka. Oke. Pekerjaan mereka apa? Mewarnai kehidupan rumah tangga orang lain. Kalau niki sesuk ajeng mangkat teng Jakarta, ngumpulke bocah kafe se-Jakarta. Wingi bar Kolesium. Kolesium niku anak dunia malamnya hampir 1200. Masyaallah, pakaiane SMS, silite metu sedidik. Tadi vitamin matamu ngawur. Itu bukan vitamin yo, pengajian yang paling menyenangkan. Ngajinya berpahala, matanya bervitamin. Ngono Pak DPR. Aja nganti DPR kalah karo lonte. Lah yo, aku lo ngomong, lah DPR sing korupsi kalah karo lonte. Kalahe teng pundi? Lonte itu hanya menjual kehormatannya sendiri, sementara pejabat dan DPR yang korupsi menjual kehormatan rakyatnya. Rungokno. Lho aku tenan, Pak. Aku lek karo pejabat ki sayang, mila tak onek-onekke. Men selamat. Langsung DPR-e sumuk njikok tisu ngelapi ya kan. Niki ajeng pilihan lurah ketok iku lho ndelok sepanjang jalan kathah tiyang masang gambar lurah. Betul? Oh, sudah. Hati-hati niku. Pak Lurah sing dadi rungokno kupinge. Endi? Bu Lurah ndi wonge? Bu Lurah? Ndi wonge? Oh, ning isor. Ya maklum wong wedok senengane ning isor kok. Bahasa kula iki kuwasar asline. Kula sering ngomong. Zaman ana calon DPR RI ketangkap karo KPK gara-gara bagi duit 20.000. Jenengan pirsa, berapakah yang disita sama KPK? 80 kardus. Isine 20.000 karo 50.000-an. Kula lak lara ati. Rakyat 5 tahun suarane dituku 20.000. Kula niku teng Yogja, teng Sarkem. Lokalisasi binaan kula, lonte sing paling murah niku regane 200.000 sak jam. Lonte sak jam 200.000, suarane rakyat 5 tahun 20.000. Berarti luwih larang. Pengalaman mbahmu. Kan aku gratisan. Meman-eman, 20.000 limang tahun. Dipilih kira mergo duitnya tapi mergo kinerjane. Mila bola-bali dimutakan arrosi wal murtasi finar. Sing nyogok karo sing disogok podo-podo neraka. Ayo ibu-ibu kudus, jenengan milih pundi? Nyogok apa disogok? Malah sogok-sogokan. Akhirnya kula waca tenanan, kenapa Rasulullah sehat?
Ya, selawatan di sini. Ayo, baca-baca kuwi. Kuwi ning kene arep nak buyo penak mung nampang raimu tok ning kene. Jero lagu apa? Kertanya nomor do janji. Kecantol cawet matamu. Pengajian nak kecantol cawet gitu lho. Ambiar. Apa? Cidra ditinggal rabi pamer bojo. Aku kabeh iso aku. Biyen aku sebentar suwe-suwe weka nuruti kekarepanmu. Biyen wis tak wanti-wanti aja ngasih. Lah bosok iki bosok iki. Mosok biyen aku sebetah suwe-suwe mlumah. Nuruti kekarepanmu sak wayah-wayah. Biyen wis tak wanti-wanti aja mlebu mburi. Cangkemmu bosok lele. Ayo iso nabu iki ra. Nah, ngene, refe ngene. Kartonyono ning ngawi medho janjimu digawe selawat. Rabbi ya Rabbi sholli ala Muhammad. Rabbi ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Ngono kuwi ra apa-apa. Kuwi seprono-seprene pengajian lagune mung cokot boyo tok. Sing gaul titi, aku ngerti. Encen umurmu milenial tapi utekmu kolonial tak kandani. Sing paling gampang apa kowe? Ora mung ketuplak. Isane apa? Tahu bulat digoreng dadakan. Kuwi mbak-mbake rungokno. Tahu bulat digoreng dadakan kecil saja harganya 500-an kok. Mosok namu gede enak rasane gratisan. Wes sing paling gampang ngene iki saya tinggal rabi wae. Ayo sing manter le, tak ngadeg. Ibu-ibu suka saya berdiri apa duduk? Itulah cewek, di mana-mana suka yang berdiri. Mbeto HP napa mboten? Ono flash-e apa ora? Yuk diuripke flash-e. Tak menghibur Pak DPR sing mumet ndase kuwi, ayo. Lampune pateni, Pak Panitia. Jensete pateni matamu kuwi lak. Jensete pateni aku ngomongnya kepiye kok goblok cah kuwi. Jensete pateni. Coba lampunya dimatiin saja semuanya. Ayo, tak menghibur wong Kudus. Wiwi, pateni niku. Semuanya dimatikan. Laura somati ketua panitiane tak pateni dhewe. Ayo, lampu pateni. Kuwi ana bulurah pateni. DPR sama pateni. Ora dipateni mati dhewe. Ya wasial huwal turja safa likulli haulim minal ahwali. Ayo hadirin sekali lagi lanjut niki malam napa niki saben malam Jumat. Kok diangkat sing dhuwur. Muga-muga ahli kubur sedanten pikantuk barokah saking dalu menika. Sholli wa sallim dan iman. Sedaya diangkat plese. Sholli wa sallim dan iman. Allahumma. Urip meneh lampune. Ngombe apa ora ya cangkemku dhewe to.
arek ngombek didelok cangkemku lak ya isin ta aku. Alah ngebeti wong kudus. Aku kesini karena cintaku padamu. Apa itu cinta? Cinta itu ibarat air kencing di dalam kolam renang. Maksudnya wujudnya tidak nampak tapi hangatnya bisa dirasakan. Aku tahu kok. Ning kolam renang nguyuh. Hangat. Lanjut napa rampung? Kuya ngono, lungguh ngarep dhewe tungkake selonjor ke. Jane ya ora apa-apa, mung aku batin apa ora ngromangsani tungkake mlethek-mlethek. Akhire kula waca tenanan iki sira Nabawiyah, mangrungokke. Napa penyebabe Kanjeng Nabi niku sehat? Niki tak rokokke. Sapa? Oh, kuwi mukhlisin. DPR pengajian telat iki piye to, Sin? Mukhlisin. Pokoke rakyat niku ra kena meri karo DPR, soalnya DPR niku wakile rakyat. Rakyat pengen sugih diwakili karo DPR. No, pengen duwe omah apik diwakili karo DPR. Jalan-jalan luar negeri diwakili karo DPR. Nyemplung neraka diwakili karo ora. Sesuk tak dongake wong sak menembane kabeh mlebu surga. Lah ning jero surga kuwi ana DPR koruptor. Akhire imame masjid takwa protes karo malaikat. Malaikat, niku ana DPR koruptor. Napa mlebu surga? Dijawab karo malaikat, "Pak Imam, jenengan sing sabar. DPR koruptor niku mlebu surga hanya kunjungan kerja." Jadi lah kunjungan kerja niku suwe napa mboten? Mboten. Rong dina balik meneh. Lha Pak DPR lah bahasane abah kula niku ngeten. Kewan sing mangan tanduran ning sawah kuwi diarani bajing. Tapi lah pejabat sing nguntal duwite rakyat jenenge niku. Sing ngomong rakyatmu Pak DPR. Langsung DPR-e mbatin, "Waduh, salah milih kiai." Ora apa-apa, ra urune protes. Pak DPR ngaji ngoten iki apik napa mboten Pak DPR? Saya napa mboten Pak DPR? Ngundang dhewe. Saya ra ngundang mung numpang tok. Tapi langsung DPR mbatin, kiai ini asu. Diagendakan. Napa? Iya kuwi mukhlisin ning ngono kuwi. Pokoke Pak sijine mukhlisin, sijine sinten niku? Nur Hadi. Nur ki cahaya, Hadi ki petunjuk. Kudune gandeng karo mukhlisin wong sing ikhlas. Ono malah musuhan dume beda partai. Lah kula niku diundang kementerian, diundang pejabat negara. Niku kula kandha ngundang pengajian Gus Miftah kontribusinya kritik. Lah ora gelem dikritik ora usah ngundang ngaji. Wong kritik niku lak mergo seneng nggih napa mboten? Nggih lara seneng ora mungkin ngritik. Mula Nur Hadi aja nesu karo aku Nur. Biasa-biasa wae. Lak didelok sangka kopiahe biru, ketoke partene ya biru ta iki. Oh ijo, napa niku partene? Oh PKB. Alah. PKB. Sijine mukhlisin ki apa mukhlisin? Ya Golkar, PKB kabeh kudu akur, ora jambak-jambakan. Tegese akur iki lak korupsi dibagi bareng-bareng ngono lho. Mila dipun ngendikaken afdalul korupsi bil jamaah, ngono kan. Semoga-moga Pak Nur Hadi kalih mukhlisin selamat. Amin Allahumma amin. Niki wau kula waca, napa rahasia sehate Kanjeng Nabi? Rahasia sehat ini ku ono telu. Saya tak mateni flashku, boros. Heh? Wah, apa ku yo iPhone pada Nur Hadi cross. Angel lagi.
HP nyilih matamu, HP nyilih ngawur. Kiai viral HP-ne nyilih. Aku mengerti Pak Nurhadi HP-ne anu cross, soalnya flash-e redup ngono lho. Beda karo iPhone padang. Apa? Ijolan ra level. Napa rahasia sehati Kanjeng Nabi? Yang pertama, Kanjeng Nabi sregep poso. Mila jenengan sering krungu dawuh sumu tasihu. Puasalah kamu maka kamu sehat. Napa poso sunah sing dilakoni Kanjeng Nabi? Yaumul Isnin, dina Senin. Ketika ditanya Rasulullah, ngopo kok kon poso dina Senin? Yauma fihi wulidtu, karena pada hari itu aku dilahirkan. Lak ndelok saka hadis niki, berarti Kanjeng Nabi niku memperingati mauludnya seminggu sekali. Awake dhewe mung setahun sekali kok dibilang bid'ah. Cocote. Seminggu sekali Kanjeng Nabi mauludan, awake dhewe setahun pisan. Berarti maulid Nabi anten dasare napa mboten? Ono. Sehari Kamis. Kenapa hari Kamis disunahkan berpuasa? Karena hari itu Kanjeng Nabi setoran hafalan Quran kalih malaikat Jibril alaihissalam. Itulah alasan kenapa dino Senin awake dhewe disunahke nyenen, dino Kamis disunahke ngemis. Nomor loro, poso napa? Dawud. Dawud niku napa? Sedina poso, sedina mboten. Lah kula melu sing nomor loro, jaman kula lemu, saya memutuskan untuk puasa Dawud. Sehari puasa, sehari tidak. Termasuk bulan Ramadan, saya juga Dawud. Ya ora kok Ramadan kok Dawud. Akhirnya kula poso Dawud plus ngerowot. Ngrawat niku napa? Ora mangan sego. Lah kaya sakniki wau kula ra poso, sesuk kula poso. Sesuke ra poso, sesuke poso. Niku kula rasake tenanan ning awak uwenteng, Bu. Mila ibu-ibu sing rumangsa kelemon niku, mang poso Dawud. Lah jenengan pengen kuru ra kuat poso, kok tetep pengen kuru gampang bojomu kon rabi meneh. Telung bulan kowe kuru, limang bulan kowe setruk, pitung bulan kowe modar. Ono polisi kok lemu kaya buka polsek kuwi. Poso Bu polisi dan poso dan jane Bu polisi ra lemu kok. Mung wetenge kaya pahala bulan Ramadan. Napa niku berlipat-lipat. Ora Bu, ngono nesu karo aku. Aku lak polisi lanang ra wedi lak polisi wedok aku wedi tenan wis. Wong wedok ki rasane duwe pangkate medeni apa meneh duwe pangkat. Medeni. Woi, wong sipil rabi karo wedok polisi, ah, mumet dasmu. Apa-apa izin tak kandani. Izin mah, sarapan dulu. Mlebu kamar malam Jumat, izin mah, jaluk kelon. Jaluk kelone izin tak kandani. Wis mlebu kamar sak ranjang, izin mah, buka rok. Alas, kesuwen. Ola kula prasmanan. Bojo kula kesel, malam Jumat kula mlebu. Bunda, aku jaluk, kula kesel bah. Lah piye, prasmanan mawon. Piye kuwi mang buka dhewe tutup dhewe. Oke, aku ngono. Mila ibu-ibu sing kesel bar pengajian ta, engko mulih omongane bojomu. Pah, prasmanan. Langsung Nur Hadi mlebu kamar nyanyi. Tul jaina ora nutul ora penak. Nutul krasa penak sing ditutul danga-danga. Lah karo bojone kan ra apa-apa. Wong karo bojoke mlade sunahke guyon kok. Guyone wong lanang karo wong wedoke pahalane gedhe kok ngopo. Bahkan lebih besar daripada itikaf di Masjid Nabawi. Sampai indahnya rumah tangga. Mula kula guyon terus. Bojo kula turu kula mulih kok ndelah ngiler tak goleki ember tadahi cangkeme nyoh. Carane ngono kowe. Aku mlebu kamar malam Jumat bojo kula kandha, "Abah minta maaf. Kenapa? Pupurku, bedakku ketebalan." Tak jawab, "Iya, Bunda. Bedakmu memang tebal, tapi kamu harus ingat cintaku lebih tebal daripada bedakmu." Ambiar, ambiar. Kuwi calanang kuwi sing melu ngaji Gus Mita, rasa pacaran wae. Kuwi rugi ngurusi bocah wedok tak kandhani. Son diragati okeh, ketok wujute. Cewek diragati okeh, dipek kancane tak kandane.
Ingat, satu istri itu lebih berharga daripada 1 juta mantan. Hah? Lah papat yo, heeh. Kula poso Dawud. 2 tahun bobot kula muduk 30 kilo, Pak. Dari 105 kilo jadi 75 kilo. Wah, gawakah aku biar. Poso. Nomor loro, napa Kanjeng Nabi sehat? Mengelola manajemen makan. Lak mangan ra terlalu warek, lak rung mangan, lak rung luwe rung mangan. Praktek yo. Padha jenengan mangan warek bablas. Sampai kewareken. Lak abah kula mbiyen teng mondok ngomong ngeten. Kowe mangan kekaken ngomong kewareken haram. Soalnya termasuk wong musrif. Innallaha la yuhibbul musrifin. Dadi wong Jawa niku kuncine aja mateni huruf en, ora apik Mas Anton. Contoh, warek apik, kewareken ora apik. Ayo, lemu apik, kelemon apik. Gondrong apik, kegondrongan apik. Kan aku pas. Mancung apik, kemancungan apik. Merongos apik, kemerongosan apik. Ngaceng apik. Hanungan ora apik. Sugih apik, kesugihan ora apik. Lah biasa-biasa apa, Pak? Lah lamangan aja warak-warak, Pak. Lah Habib Lutfi niko dahare kuncine napa? Tidak minum sebelum 30 menit. Ternyata dalam kesehatan luar biasa. Kanjeng Nabi praktek makan. Napa mawon? Satu, menghargai makanan. Mila njenengan nyuwun sewu. Napa lak ajeng dahar nika awake dhewe disunahke maca donga. Allahumma barik lana. Lah jenengan tahu mondok, jane bahasane donga niki lucu. Lucune teng pundi? Sing mangan cangkem-cangkeme dhewe, sing ngrasake ilat-ilate dhewe, sing warek weteng-wetenge dhewe. Tapi dungane jamak barik lana. Kudune barik li, berikanlah berkah kepadaku. Kenapa Kanjeng Nabi menggunakan kalimat jamak bukan mufrad, bukan tunggal? Karena hadirnya makanan di hadapan kita merupakan jasa banyak orang. Tawene contoh. Kok puwana sih kipasin di lo? Oh, dhuwur banget kok. Kipasin mau gede dhewe kok, Bro. Wong aku ning isrok kipasin ini dhuwur. Kuwi jenenge Jaka Sembung bawa golok, enggak nyambung. Nih, dan kena kipas angin. Napa buka? Kok kamu penasaran banget dengan mata aku? Kamu nafsu ya sama aku. Mbak-mbaknya enggak usah maju-maju, dempel orang lanang gitu, mundur dikit. Kenapa kamu saya suruh mundur? Cantiknya kelewatan. Mulai reso turu delok wae. Kimcil, kimcil. Eh, kok wajah kamu kayak orang susah sih? Susah dilupakan. Iya. Aku lak wong nyodot ngono pinter. Aku tadi lagu kelingan-kelingan mantan gitu. Dek, kowe mbiyen janji karo aku nglakoni tresno suci kanthi ikhlas tekan mati, ning nyatane ngapusi citra ati iki, netes enoku mili terus ning pipi. Oh. Wong Kudus iki malah cendol Dawet. Kenapa dongone jamak mboten mufrad pertanyaane? Karena hadirnya makanan di hadapan kita itu merupakan jasa banyak orang. Contoh sego. Wujude sego ning piring, siapakah yang berjasa? Dari mereka petani sing macul ning sawah, sing tandur, sing mupuk, sing dawut, sing gusai manuk, sing manen, sing mepe gabah, sing giling, dadi beras, sing mususi beras, sing liwet, sing aduk-aduk, sing nyediake ning piring. Begitu jenengan donga Allahumma barik lana, kabeh melu didongake. Apa mana kaitane karo DPR? Begitu donga Allahumma barik lana, berarti wong sak Indonesia sing gaji jenengan niku kabeh melu didongake. Mila Pak DPR donga,
Armangan langsung, Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khobar. Mukhlisin rungono kuwi. Arep mangan donga. Mangan ra tau donga. Mila wong Jawa ki ampuh li. Mergo kabeh niki wae terlibat jeneng sego dadi ditandur sampai dadi sego miturut wong Jawa niku jenenge beda. Lah wong Inggris kalah. Ditandur sampai dadi sego, wong Inggris hanya menyebut dengan satu kalimat rice. Lah wong Jawa mboten. Mila ampuhi wong Jawa. Mila kula bangga dadi wong Jawa. Kula pengajian teng Hong Kong, teng Korea, teng Aljazair, teng Belanda tetep nganggo blangkon. Soale kula bangga dadi wong Jawa. Oh, bahasa Jawa ki angel e. Oh, wong Jawa oke sing ngomong bahasa Inggris, wong Inggris jarang sing ngomong Jawa. Soale bahasa Jawa niku luwih sugih daripada bahasa Inggris, luwih sugih daripada bahasa Indonesia. Ayo katakon, nguyuh hanyang-hanyangan, apa bahasa Indonesia ne? Ora ono. Mosok kencing macrit-macrit. Nguyuh hanyang-hanyangan. Nguyuh hanyang-hanyangan niku bahasa Indonesia ne kencing tawar-menawar. Mususi beras. Napa bahasa Indonesia ne, Bu? Ya mosok mencuci, berarti ono bedane beras karo sempak. Lah wong Jawa beras dipususi, sempak dikumbahi. Beto. Mila lak kula umroh kaya bulan September wingi, kula nganggo blangkon, mumet ndasku. Takoni karo wong Arab, polisi-polisi Arab niku. Mahada. Ini apa? Aku mumet blangkon bahasa Arab e apa? Akhire kula jawab, "Hada blangkon." Mana? Mahua blangkon. Blangkon itu apa? Mumet meneh aku. Ina uroksi wadai ndas. Aku ya ngono ta. Akhire blangkon kula dijaluk tal tal. Dijaluk blangkonku diambung. Ya kecut tok goblok aku. Aku ora tau ngambung kok aku. Ampuh jawane iki. Mangan iki bahasa Arabe mung siji. Akala yakulu kul. Bahasa jawane, alah 10 e ono. Urung-urung badhok ya urung kok goblok. Alon-alon, dahar, nedi, mangan, madiang, maem, nguntal, badok, gaglak, nyekek, nutul, nyosor. Wah, 11 Mas Anton. Sinten niko? Beb Husin. Nempi napa? Dahar. Sapa kae? Tukang syuting. Nempi napa? Mangan. Sapa kae? Tukang son. Nempi apa? Badok. Itu urusan ide-ide. Gus Miftah, nutul matamu kuwi. Gus Miftah nutul. Sengit aku. Mila aku ora seneng karo wong lanang. Wis cah Lampung kuwi. Pantes rupamu kaya gajah. Sapa jenengmu? Komarudin. Apa bedane Komarudin karo gajah? Beda. Gajah kan ndase ana belalene. Komarudin belalene ana ndase ya. Ala cah ireng ya belalene ya ireng ngono. Jenenge IR iki. Irenge rotoh. Wong Jawa niku ditandur ning sawah sampai dadi sego jenenge beda. Delokan Bu Polisi. Sing ditandur ning sawah jenenge apa? Pari. Cara wong Inggris rice. Pari ana wae. Gabah, bahasa Inggris e tetep rice. Gabah mung siji, las. Bahasa Inggris e rice. Gabah digiling jenenge beras. Bahasa Inggris e rice. Beras tugel jenenge menir. Bahasa Inggris e rice. Beras dimasak jenenge sego. Bahasa Inggris e rice. Sego mung siji jenenge upil. Upo. Upo kok upil. Upo bahasa Inggris e rice. Ayo, orang apa aja. Sego dimasak jenenge dimasak gosong jenenge intip. Bahasa Inggrisnya rice. Aku tahu takon kok soalnya. Sego dimasak dawa jenenge lontong. Bahasa Inggrisnya rice. Sego wingi jenenge wadang. Bahasa Inggrisnya rice. Ayo. Sego dipepe jenenge karak. Karak jenenge rice. Jawa nih. Mampu tenan pak.
Mila kula kelingan bareng Islam ke Antonio Sekodori orang Australia. Suguh macam-macam ra dipangan. Abojo kula jengkel godhoke telo masake sayur bung, malah cangkeme doyan. Akhirnya takon kula, "What is this? Iki apa?" Aku mumet ndasku bung bahasa Inggris e apa? Akhirnya kula jawab, "This is a bung." Ngono itu. Lah apa bahasa Inggris e bung ora ana kok. "What is the meaning of bung?" Bung itu apa? Kula jawab, "Bung is the young bamboo." Bung itu adalah bambu muda. Langsung bulene ngondok. "This is amazing." "Apa? Bambu muda saja enaknya kayak gini, apalagi yang tua." Arep mok brakoti po aku cangkem celutak. Mila, wah, iki ana mabu ning kene iki apa iki? Oh, iki apa jenenge iki? Heh? Kewan kok mlebu katok iki mesti wedok iki. Iki banci iki. Langsung mlebu kene barang iki lho. Kayak setengah sempaku barang iki. Horor pengajian ini. Ambiar, ambiar. Kok kamu denger sempak ketawa ngapain? Mbaknya itu mikir, celananya saja lucu, apalagi isinya. Ngono-ngono kayak gitu. Sallu ala Nabi Muhammad. Itulah kenapa Allahumma barik lana. Milo jangan pernah jenengan meninggalkan doa. Supaya napa? Awake dhewe ngerti jasa banyak orang. Kula sering kandha ngeten nggih. Kanjeng Nabi niku sangat menghargai makanan supaya mendapatkan keberkahan dari makanan. Caranya bagaimana? Idza akala ahadukum fala yamsah yadahu hatta yaliqa aw yuliqa. Sing mau kula aturke. Jangan mencuci tangannya sebelum menjilati atau dijilati. Kenapa? Innakum latadruna fi ayyi ta'amikumul barokah. Karena kamu tidak pernah tahu makanan mana yang ada berkahnya. Kon jenengan ngombe wedang, diombe separo. Sing separo di gua, bisa jadi yang ada berkahnya justru yang dibuang. Mila kula niki wong sing paling jarang teko resepsi pernikahan. Karena saya enggak tahan melihat makanan dibuang-buang. Guayane wong ngemplak nyumbang 100.000 ning gedung anak papat digowo kabeh. Guayane kaya wong sugih, mangan bakso. Jikok baksone emine diguak. Beh, tinggal ganti makanan yang lain. Jikok siomay, kecape dipangan, siomene ditinggal. Wong sugih kok bebas ta. Bebas. Kaya kula wingi jajan soto Kudus, aku mangan dhewe, pesen langsung 5 mangkok. Bakule takon, "Ngopo kok tuku limo jenengan iki, Pak?" "Bebas, duwe-duwet kok, aku ya ngono." Dadi awake dhewe iki sering buang-buang makanan. Awakmu pengajian ngene iki, disuguh snack. Disuguh apa ora? Mboten, aku ora urunan kok. Mangan lemper dipangan titik gua. Kuwi ya ngono, ngerokok. Separo di gua, mubadir tak kandhani, wis rokoke makruh. Melalang ngerokok dintekke kuwi juragane sukun rungokno kupingmu. Bila perlu diobong sak gabuse. Saya punya usul, ngerokok yang ramah lingkungan. Pripun carane? Kebule aja ditokke, dilek. Aku yo ora iso nyontone wong aku ora ngerokok kok. Kula niku Kiai NU tidak pernah membenci rokok, tapi saya juga tidak merokok. Ayo Mbak-mbak tak takon. Hei Mbak-mbak tak takon. Kowe lak golek bojo seneng sing ngerokok apa ora? Ora, itulah saya. Kenapa bukan perokok yang kamu pilih? Jelas, paru-parunya saja dijaga, apalagi hatimu. Iya. Yeah. Raiso turu itu lah, wae. Ngimpi ketemu Komarudin. Nanti kocok-kocok NU lah ngerokok, jangan buang-buang. Sing mubadir, kadang-kadang dumeh wong DPR, wong ngerokok, but gua gula liane. Mubadir tak kandani. Mak, kowe ngopo? Mangan sego, kula ki bayangke ngeten. Lah wong sak Indonesia jumlahe 260 juta. Sekali makan meninggalkan satu biji nasi alias upil.
Berarti kok upil to? Upo kok angel men to? Lah wong Indonesia sekali makan meninggalkan satu biji upo 260 juta. Berarti berapa yang ditinggal setiap makan? 260 juta butir nasi. Kalau sekali makan buang-buang, nyuwun sewu. Sagegem wae, berapa yang terbuang? Milo santri kula gratis, Pak. Mangan okeh kula ora urusan. Tetapi nyuwun sewu, lak sampai ninggal makanan di piring gak tak ajiar. Santri kula mangan Mas Anton. Beh, gunung Merapi pindah ning piring. Metutuk. Ya Allah. Kula wis jarang mangan, santri kula mbladok kata kandhane. Aku ora apa-apa, sing penting entek. Ibu-ibu tolong dididik anaknya. Sampai abah kula mbene iki kandha ngeten, "Le, lak kowe senajan to mangan ning warung kowe mbayar, lak njikuk lawuh, njikuk sing cilik, aja njikuk sing gedhe." Lah napa, Bah? Luwih apik kowe rumangsa kurang daripada kakean ora entek. Ngono, beneramu Badir. Niku ilmune Kanjeng Nabi, mang conto praktekke. Apakah kalian tidak ingat di luar sana banyak orang yang tidak bisa makan? Kowe mangan di gua-gua. Entekke, Mas Anton. Aja di gua kebule, dilek. Wong rokok itu bukan ahli hisab, salah, ahli sunni nyusu geni. Milo setan niku paling medhi kali perokok. Lah pripun? Setan terbuat dari api. Perokok genye dimut tak kandani. Milo lah ana wong rokok kok teng mriki enten tiyang majusi, mesti disembah cangkeme. Soale majusi itu penyembah api. Ana wong rokok, Gusti Allah, Gusti Allah ana kan. Kula ki ndherek kok ya ora iso ngerokok ngono. Padahal kiai-kiai NU niku rata-rata ngerokok. Soale NU niku ngerokok makruh, Muhammadiyah haram. NU ngerokok mau duwe dalil. Ni'matul udud ba'da dahar. Lah Muhammadiyah tetap rawani. Kenapa Muhammadiyah mengharamkan rokok? Karena peringatan bahaya merokok hanya ditujukan kepada orang Muhammadiyah. Peringatan pemerintah, rokok itu membunuhmu, bukan membunuhnu. Membunuhmu, Muhammadiyah. Oh, Muhammadiyah mengharamkan rokok, ketua umum mimpian nawaki rokok. Milo nyuwun sewu. Jangan membuang-buang makanan. Okay. Kalau itu kita contoh, wis sehat kaya Kanjeng Nabi pun. 63 tahun badannya bugar, dadanya bidang, perutnya rata. Podo ke rumah Santon, rata-rata lemak. Kanjeng Nabi lak cara fisike duwe, diwaca teng sirah nabawiyah niku. Kalau duduk bersama orang, pasti Kanjeng Nabi kelihatan lebih tinggi. Lha Kanjeng Nabi kok lungguh karo wong ganteng, Kanjeng Nabi tetep ketok lungguh. Maka kalau dikatakan siapakah nabi tertampan, Nabi Yusuf niku sak janjane hanya 25% dari ketampanan Kanjeng Nabi. Kenapa dikatakan Nabi Yusuf? Soale Nabi Yusuf gantenge iso digambarke, Kanjeng Nabi gantenge ra iso digambarke. Tapi jenengan kudu paham, baik Nabi Yusuf maupun Nabi Muhammad rambutnya gondrong persis kaya kaya mbake matamu lanang bro. Ngono le. Sing dicontohke ngono-ngono kuwi wae. Bagaimana kita mencontoh Rasulullah? Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Empat hal yang perlu dipetakan. Apa saja empat hal itu? Besok akan disampaikan 3 Desember di rumahnya Habib Husin. Ya Beb ya. Muhammad sebagai orang biasa, Muhammad sebagai orang Arab, Muhammad sebagai nabi dan rasul, dan Muhammad yang berkaitan dengan ibadah murni. Lah, sesuk bakal ketok, kudu padha tenan karo Rasulullah apa ora? Jawabane ora. Ora mungkin iso. Bener rupa kaya Komarudin kuwi. Den, rabi apa durung kowe? Dereng ya maklum rupamu pas-pasan kok, Den. Monggo sedaya ngadeg selawat Hasbi Robi kalih menyanyikan lagu Indonesia Raya. Shalawat ala Nabi Muhammad. Kepanggih binjang insyaallah tanggal 3 Desember di rumahnya Habib Husin. Nggih. Jenengan ndugeni majelis Habib Husin, muga-muga pikantuk berkah. Amin.
Sallu ala Nabi Muhammad. Hiduplah Indonesia Raya Tudua, Indonesia tanah airku, tanah tumpah darahku. Di sanalah aku berdiri, jadi pandu ibuku. Indonesia kebangsaanku, bangsa dan tanah airku. Marilah kita berseru, Indonesia bersatu. Hiduplah tanahku, hiduplah negeriku, bangsaku, rakyatku semuanya. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya, untuk Indonesia Raya. Indonesia Raya, merdeka, merdeka. Tanahku, negeriku yang kucinta. Indonesia Raya, merdeka, merdeka. Hiduplah Indonesia Raya. Indonesia yang ku cinta. Indonesia Raya, merdeka, merdeka. Hiduplah Indonesia Raya, merdeka. Sallu ala Nabi Muhammad. Hasbi Rabbi Jalallah ma fi qalbi Hasbi Rabbi Jalallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad Sallallahu la Hasbi Rabbi Jalallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad Sallallahu la Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma arzuqna istiqamah. Allahumma arzuqna bi ziyadatil ilmi war rizqi wal ibadah. Allahumma arzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah. Allahumma arzuqna dzurriyatan thayyibah. Allahumma arzuqna ahlan sakinatan mawaddatan wa rahmah. Allahumma arzuqna bi alfi alfi quwwah. Allahumma arzuqna bi alfi alfi barakah. Allahumma arzuqna bi alfi alfi karamah. Allahumma arzuqna min ahli sunnah wal jamaah. Allahumma arzuqna bi husnil khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah wa adkhilna jannata mal abrar ya azizu ya ghafur ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mas al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diulangi 11 kali. Ala hadin ya wa ala kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. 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 Ihdinash shiratal ladzina an'amta 'alaihim.
Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.